Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul jannah uristumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Para bapak, para ibu, alhamdulillah kula panjenengan sampai saat ini masih diberi kesehatan. Insyaallah tasih sehat sedaya nggih. Tasih giat utawi mbok menawi nggih nguat-nguataken memang kula panjenengan dalam rangka ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala saestu dibudidaya dipersungguh. Nek perlu niki poso punang 22 dina, nek perlu vitamin nggih divitamini, nek perlu jamu nggih dijamoni. Biasane jamune napa? Ndok pitik, nek kirang ageng pados ndok boyo. Ya ben kuat lha piye nek golek terusan. Intine kula panjenengan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala saestu-estu perlu diragati. Kersane rasane niku kepenak. Amargi ibadah ada niat, ada kesungguhan, ada semangat. Ning nalikane mustaka niki rada cumpleng cemut-cemut niki nggih benten rasane. Nggih napa mboten? Wah rada greges-greges, wah rada pilek, ajeng niat melek sewengi ngoten nggih rasane benten kalih nek pas mustaka niki padang rasane. Awak mboten patek ngantuk, mboten pegel, mboten cumpleng, mboten usah abot-abot lara, namung pilek bening cumpleng niku pun masyaallah segala aktivitas niku pun terganggu, mripat rasane panis, terus gebres bening. Nate ngraosaken ngoten niku, Pak. Lah ngoten niku diajak salat suwi, diajak ngaos dangu, kira-kira betah napa mboten? Nggih abot pengene ndang direm kengken napa mboten. Lah mbok menawi ingkang saged rawuh niki dalam rangka iktikaf menambah ilmu saestu-estu perjuangan, saestu-estu betul-betul pilihan, Pak. Nyatane kula kinten nenggo ngantos kebak kados buka bersama nika. Ternyata tidak lho. Kula remen ngeten iki berarti memang pilihan. Namanya pilihan nggih. Nggih mboten kathah memang wajar. Lah panjenengan termasuk pelopor, pendahulu, memberi contoh kalau ini nanti bisa dilestarikan, termasuk kulon panjenengan menghidup-hidupkan sunnah Nabi yang telah mungkin ditinggalkan. Kok sampai hidup lagi, panjenengan akan mendapat kiriman pahala. Jadi yang dimaksud membuat sunnah itu ya sunnah-sunnah Nabi yang sudah ada, mungkin karena ditinggalkan terus kita menghidupkan kembali sehingga bisa berjalan terus. Lah kita akan mendapatkan kiriman pahala dari Allah Subhanahu wa taala ketika sunnah itu akan terus tegak di muka bumi ini. Para bapak, para ibu, alhamdulillah kula panjenengan masih sampai saat ini dalam kesehatan, di dalam keimanan. Lajeng bapak ibu, kula lan panjenengan iki sampun iman, sampun percaya kalian Rob kita. Nah, sedikit kita mengenal Rob niku napa to? Yang kita imani niku Rob. Kula lan panjenengan setiap hari insyaallah sudah melafatkan niku. Alhamdulillahi Rabbil alamin Rob. Qul a'udzu bi rabbin nas. Ya ayyuhan nasu budu Rabbakumul ladzi khalaqakum dan seterusnya. Rob. Nalika kula panjenengan mireng sebutan Rob atau mungkin bahkan ngucapaken ngendikaken maos Al-Qur'an Rob, lah niku langsung kemutan bilih Rob niku sinten? Rob adalah Sang Pencipta. Ya, engkang menciptakan seluruh alam semesta termasuk kula lan panjenengan niku adalah Rob. Dan berarti kula panjenengan yakin kedah iman eneke wujude jagat niki berarti eneke Rob. Mergo jagat iki sing gawe Rob. Yang kedua, Rob adalah
yang memiliki atau yang menguasai. Saentene jagat sak menten mbane niki Bapak Ibu ingkang gadah niki setunggal inggih menika Rob niku wau. Langit, bumi, menungso, kewan-kewan, bintang, srengenge, bulan niku ingkang memiliki ingkang kagungan adalah Rob menika. Yang ketiga, yang menjaga, yang merawat dan mengatur adalah Rob. Jadi Rob niku sing jaga, sing ngramut, sing ngatur jagat niki. Ngantos sak menika langit mulai diciptakan manggene ten dhuwur, bumi ten ngisor ngantos menika mboten jugruk, mboten ambruk niku karena dijaga, dirawat oleh Rob. Mengke nek Rob sampun ngersakaken niku jugruk, hancur nggih hancur. Rembulan bisa datang silih berganti dengan matahari niku karena diramut, dijaga oleh Rob niku. Ingkang nomor sekawan, Rob adalah yang memberi rezeki, yang memberi kehidupan kepada seluruh makhluknya. Kula lan panjenengan kedah yakin saged dahar, saged ngunjuk, angsal damelan sehingga bisa mendapat gaji, mendapat upah. Gaji atau upahnya digunakan untuk belanja, untuk makan satu keluarga, niku termasuk rezeki. Sing maringi rezeki nggih Rob niku, kedah yakin Pak, kedah iman. Lajeng sinten to Rob menika? Sing nyiptakne, sing jaga, sing merawat, yang memberi rezeki, yang memiliki nggih menika Rob adalah Allah Subhanahu wa taala. Namung setunggal. Kula lan panjenengan kedah yakin sakmene kae sing paring rezeki niku namung setunggal. Inggih menika Rob, Tuhan seluruh alam, Allah Subhanahu wa taala. Cacahe pinten, jumlahe pinten? Setunggal. Kul huwallahu ahad. Boten enten sanes-sanesipun. Kula lan panjenengan kedah iman, kedah yakin niku. Mboten angsal ragu. Lah wong aku wong siji wae ngopeni anak 5 repote kaya ngene mosok Gusti Allah wong sak jagat kok. Tidak, ora enek ngoten niku dibandingne kalih awake dhewe. Allah Maha Mampu, Maha Perkasa, Maha Kaya. Seluruh makhluk alam semesta niki, Pak, di hadapan Allah itu sangat kecil sekali. Mula nek namung jaga, membina, merawat itu enteng kanggene Allah. Wonten surat ayat kursi disebutkan wala ya'uduhu hifdzuhuma. Menjaga langit bumi beserta isinya kanggene Allah, kanggene Rob menika mboten payah blas. Lah nek menungso niku lak payah. Lunga nggawa koper, nggawa ransel, napa meneh ten desa ajeng numpak sepur biasane pitik digawa, gedang digawa, repot Pak niku. Pun bingung, dititipne kok kuwatir nek keri kesusu macam-macam karena kemampuan sangat terbatas. Namung jaga napa tene wau ajeng lunga beto biasane enek wae gedang wis digawa lebokne, enek pitik ya dikon gawa. Niku sing digawani kadang-kadang malah bingung. Ning nggih nuwun sewu jenenge ibu biasane nggih ngoten niku anake, putrane dangu lunga ten Jakarta. Mulih-mulih mudik kebone mboke enek gori, enek gedang, enek telo kabeh dipeki, Pak. Mengke putrane balik kon nggawa. Niku jane repot napa repot ya? Nggih repot ya to, repot. Alah nggawa mobil, lah nek nggawa mobil telo sak karung kon nggawa, gori gedhi-gedhine sak karung kon nggawa, gedang telung tundun kon nggawa becik lungguh nggih nyepit ngoten niku ngantos Jakarta. Ning wong tuwa senenge ngoten niku. Ya sebagai putra yang saleh nggih tetap diterima dengan senang hati. Alhamdulillah Mbah wis mengke ten mriku kula dumne rencang-rencang nggih seneng nggih kedah ngoten. Ora kok mbok iki marang repot-repoti. Rene nggo mobil karo numpak besok padha wae rekoso dan enggak seperti itu. Nah, wong tuwa sagete maringi niku dengan memberi anaknya bisa tersenyum, bisa senang niku wong tuane nggih seneng. Lah niku kadang-kadang wong rekoso repot gak beto sithik ngotene pun repot. Tapi nek Allah Subhanahu wa taala sama sekali tidak payah, tidak capek, tidak repot. Ini
Lah kula lan panjenengan sampun iman sedaya nggih kalih babagan niku hanya satu Allah Subhanahu wa taala. Termasuk rezeki kula lan panjenengan iki sampun diatur kalian Allah, sampun dijatah, sampun dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan masalah rezeki manusia, daun yang jatuh saja sebuah daun godhong kula lan panjenengan lak mboten gagas nih godhong iki cebloke pira kapan pemulih nek nandur talok ngoten paling gur gembremeng. Wah nandur talok gak nek wohe woh godhong ben isuk nyaponi lah ngoten to. Engko lupute woh godhong paling isine gur uler wah. Niku. Tapi Bapak Ibu Allah memperhatikan setiap satu lembar daun yang jatuh, Allah tahu kapan itu jatuhnya dan diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ternyata perkara sekecil itu pun diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa melih masalah yang besar yaitu urusan ibadah kita, urusan rezeki kita, semua sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan kedah iman, kedah yakin. Lah sak sampune iman dan yakin napa cukup naming iman percaya mawon? Tidak cukup. Nggih, mboten cukup. Kula lan panjenengan kedah nggih niku pasrah bongkoan. Pasrah bongkoan manut diatur kalian Allah, ibadah marang Allah, nindake syariate Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak cukup kalau ada keyakinan-keyakinan, kepercayaan atau penyimpangan, wong urip lak sing penting iman karo sing gawe to. Terus gak mau ibadah, apa itu cukup? Ndak cukup, Pak. Harus pasrah bongkoan. Raditu billahi robba. Aku wis ridho kelawan Allah sebagai Robku. Ridho nerimo nompo. Kemudian wabil islami dina. Lah niku gaduhane, Pak. Nek pun ridho Allah sebagai Rob kita, kula panjenengan nggih kedah ridho Islam sebagai agama kita. Lah Islam niku banyak syariat. Syariat itu yang akan membuat manusia bahagia. Syariat Islam itu bila dijalankan membuat manusia damai, membuat manusia itu baik. Ketika syariat Islam sudah tidak ada di bumi, maka pasti manusia akan menjadi sejelek-jeleknya makhluk Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken wala taqumus saatu illa ala syiraril khalqi. Kiamat tidak akan terjadi kecuali di saat manusia menjadi sejelek-jeleknya makhluk. Dadi nek wis menungso kuwi sak elek-eleke wong, kiamat lagi terjadi. Lah kapan menungso kuwi dadi sak elek-eleke makhluk? Nalikane sampun boten enten ingkang nindakaken syariat Islam. Nggih, berarti niki kita harus jaga terus, kita upaya terus bahwa jelas kita yakini ketika syariat Islam ini ada di bumi, maka manusia akan menjadi manusia-manusia yang baik, manusia-manusia yang damai, manusia-manusia yang peduli. Kalau sudah tidak ada syariat Islam yang dilaksanakan di bumi, berarti manusia akan menjadi sejelek-jeleknya makhluk. Dan itu akan terjadi kiamat. Nah, kula panjenengan sampun ridho, nerimo raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Dan saya ridho Nabi Muhammad sebagai Nabi Allah dan utusan Allah untuk seluruh umat manusia. Kula lan panjenengan praktek ibadah nyembah Allah Subhanahu wa taala niku namung ittiba mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk syarat diterimanya amal Bapak Ibu, syarat yang niku saged mlebu swarga selamat saking neraka asal ganjaran niku kalih. Yang pertama ikhlas. Hatinya, ibadahnya, tujuannya hanya lillahi ta'ala. Yang kedua ittiba bir rasul, mengikuti. Ada kalimatnya lagi wal mutaba'ah bir rasul. Wal mutaba'ah berarti alif lamnya itu sebagai pembatas, maknanya hanya mengikuti Rasul. Al ikhlas billah, ikhlas kepada Allah, wal mutaba'ah dan hanya mengikuti bir rasul. Mboten enten campuran melok liyane.
Kula lan panjenengan ibadah namung melu-melu, wis pokok aku manut karo kiaiku, karo ustadku. Ndak boleh. Bolehnya adalah ketika ustadz itu menunjukkan kita kepada petunjuk Allah dan Rasul. Nah, berarti yang kita ikuti punjere tetap Nabi, tetap Rasul, bukan ustadz, bukan kiai. Mula kula panjenengan diperintah oleh Allah, diperintah oleh Rasul, thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Kabeh cari ilmu. Sehingga ketika ustadz itu menunjukkan, kita juga paham bahwa petunjuknya sesuai dengan petunjuk Rasul. Nah, caranya ngecek pripun? Ditanya, niku dasare ten pundi Pak Ustadz? Ten Al-Qur'an. Nek Al-Qur'an berarti enten surate napa, ayate pinten. Nek ten sunah Nabi berarti ten hadis tadi Sahih Muslim, Sahih Bukhari dan lain sebagainya jelas. Ora kok wis pokoke manut wae tak jamin swargamu. Ndak boleh. Dan itu tidak bisa gitu. Maka kita ibadah itu mengikuti Rasul, ittiba bin Nabi bin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, pramila monggo kula panjenengan saestu termasuk menjalankan iktikaf niki juga mengikuti petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo di bulan Ramadan ini sudah mendapat 22. Ini waktunya kita muhasabah juga. Berarti sudah kelewat 22 hari, 22 malam selama Ramadan ini. Kira-kira nopo ingkang sampun meningkat ibadahnya. Nah, kita pahami. Sebelum Ramadan sudah diingatkan, sudah banyak pengajian, awal Ramadan sudah banyak, tujuane kersane kula panjenengan saestu-estu Ramadan ini berhasil, Ramadan ini sukses, betul-betul mendapat pahala yang banyak di sisi Allah Subhanahu wa taala, meningkatkan. Sudah diceritakan, dicontohkan para sahabat Nabi, banyak yang membaca Al-Quran khatam berkali-kali di dalam bulan Ramadan. Monggo kula panjenengan itba sing niku. Nah, kanggone sampun lancar. Enten dereng sing pun khatam berkali-kali niki selama 22 hari. Wah, angel Mas, aku macane jek gradul-gradul. Berarti nek ajeng khatam kathah kados sahabat, kados para ulama niki dereng saged. Ya wis aku tak melok ngukehke salat lail. Sahabat dulu banyak, bahkan sampai sekarang ulama-ulama yang solih, orang-orang iman yang solih ingin mendapat pahala yang banyak, salat niku masih lama. Bar isya ada yang sampai tengah malam, enten sing sampai sahur. Kalau zaman sahabat banyak yang salat isya sampai sahur, Pak. Bar isya niku tahajud. Lah kula panjenengan ajeng niru sing niku angsal. Ning kiat mboten kira-kira. Wah, kok sampai subuh Mas nek tarwih wae imame dipeseni kok. Napa pesene? Aja sing dawa-dawa, wis sing sedengan wae. Lah sedengan miturut imame apa miturut jenengan? Nek kanggone imame sedengan niku atur, anajem, anaba. Nek kanggone jenengan tesih dawa niku nggih. Nah, zaman Nabi pernah diingatkan nek ngimami aja sing dawa, tapi sing cendak wae, yaiku atur anajem niku cendak Bapak Ibu. Nek saniki atur anajem niku termasuk daftar surat panjang nggih. Lah sing cendak napa? Kulhu, Ikhlas, Falak Binas, Al-Kautsar, Al-Quraish niku ta 3 ayat niku. Nah, ya rada sedengan lah poso-poso mosok njaluke niku mawon. Paling mboten Asy-Syamsi, Al-Lail, Al-A'la, Al-Ghasyiyah engko dicampur Anas ngoten nggih. Nah, berarti kula panjenengan ajeng mengikuti kesungguhan para sahabat. Salat lail, salat tahajud, ba'da isya ngantos sahur kok ya abot meneh. Nah, pripun ngadeg suwi-suwi ora betah Mas. Nggih pun lungguh, nek lungguh niku bokong kula panas suwe-suwe kan. Waduh, gegere boyoken. Ya wis gletak mawon. Lah nek gletak rasane kaya ngantuk ngoten. Lah mboten sida nek arep salat suwi ngadeg sikile keju, lungguh bokonge panas, nek gletak ngantuk keturun niku. Wis, lah napa sing ajeng ditingkatke? Masih ada lagi Bapak Ibu. Napa sedekah. Ya ngeten niki jenengan maringi sedekah, tape, napa melih suun. Iki nek ngepasi malam Lailatul Qadar Bapak Ibu, hasilnya niki lebih baik daripada ibadah selama 1000 bulan.
Nah, kedah diyakini, monggo dipolke sedekah. Apa lajeng buka bersama tiap sore, ini tinggal 8 sore tak sedekah sing akeh aku, monggo. Boleh. Sakmene kae cukupe piye? Gampang wis, mboten usah bingung. Pitik loro dikai duduh sing kuatah ngoten lak cukup gitu. Pitik loro pinten babon apa babon 50.000 loro 100.000 kai duduh rong manci gede-gede cukup sak masjid ngono. Lah niku bodhone ngoten niku Bapak Ibu. Piye carane ampriya dhewe golek dalan iso sedekah. Lah ngoten. Termasuk ngeten iki ada napa jahe napa jeruk nih? Ada jeruk, jahe, sedekah Pak. Kita raih membaca Al-Qur'an, mboten saged pol, salat lain, nggih mboten saged sampai suwe banget, sedekah diperbanyak. Lah nek mboten saged mulih terus napa? Wis aku tak nyerah mah ketoke angel golek ganjaran angel kok angel men to golek pengen entuk ganjaran akeh kok angel men. Maca Quran angel, salat ya angel, sedekah apa meneh aku iki ora ahli sedekah ning ahline nampa sedekah. Wah, terus piye iki aku? Wah. Tak nyerah wae lah, tak sak entukku sing entuk ganjaran akeh men aku keri gak apa-apa. Napa jeneng ngoten? Jangan sampai. Allah niku Maha Murah, Pak. Maha welas kali awake. Jek dikei dalan sing enteng, sing gampang, mboten bayar, mboten ngetokne dhuwit, tenagane nggih mboten marai sikil keju kan. Ya, kantun jenengan kula niki purun napa mboten? Inggih menika napa zikir, Pak. Kalimah thayyibah. Angger kula panjenengan wungu, tangi, eling Gusti Allah langsung disebut namanya. Subhanallah, Allahu Akbar, Alhamdulillah, Astaghfirullah. Sailinge angger eling Gusti Allah, angger eling roh nyebut. Lah niku luput mboten nggih. Lah ya terus napa arepe sing ditingkatne nek kabeh luput. Yes, poso-poso harusnya memperbanyak zikir panggah ten wedangan ngantos entekke pirang-pirang jam. Poso-poso barang isuk sampai awan ning cangkruan ning wedangan ngomong nih ekonomi global, ekonomi internasional. Wah, kaya pengamat ngeten niku. Leren dilu mulih turu. Barasar ngenteni buka balik meneh ganti ngomongne politik dalam negeri dan luar negeri. Iki partai ini wis koyok-koyokan. Nek pengamat ten TV disyuting kon ngomong nika Bapak Ibu entuk duit. Nek kula panjenengan ten wedangan ngomongne ngalor ngidul angsal napa? Mboten malah bayar gitu. Niku leren bari sak balik meneh ngantek jam 11 bengi ganti ngomongne olahraga dan kesehatan. Wah, kaya dokter. Lah niku entek, Pak. Hasilnya napa terusan? Lah nek dokter diundang ten acara televisi ngomongne kesehatan sak jam niku pinten biayane? Kathah, Pak. Lah nek kula panjenengan nek ten wedangan ngomong niku nggih ya habis waktunya. Eman-eman. Lah monggo Gusti Allah niku Maha welas, Maha kasih sayang ten ngene kula panjenengan diparingi dalan-dalan ganjaran. Enten sing kanggone wong niku memang dalam amalan tertentu abot mboten saged. Tapi enek Pak, ten niku dikeki amalan sing jane kabeh wong iso, kantun mempersungguh mawon. Nggih menika zikir, kita zikir. Lah mosok kula panjenengan sing ahli sedekah tibake ya ahli zikir. Sing ahli maca Quran, lupute maca Quran dheweke zikir, angger maca Quran keser zikir. Lah terus kula panjenengan sing maca nggih mboten zikir mboten, lah ya kalah tenan iki mengke. Nah, iman-iman nggih, dadi ampun ngantos. Kula panjenengan betul-betul saestu muhasabah, memperkuat, memperbanyak ibadah kita khususnya di bulan Ramadan ini. Entah nopo ingkang saged kita tingkataken. Semoga Allah memberikan manfaat dan barokah. Itu tadi semua adalah wujud dari keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala diwujudkan dengan ibadah sing berhubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Membaca Al-Qur'an, salat, zikir itu adalah ibadah-ibadah kita yang langsung dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng yang kedua,
Banyak sekali ibadah yang harus kita jalankan, yang harus kita lakukan, yang berhubungan dengan sesama manusia, yaitu masalah keimanan, masalah mencintai dan peduli kepada sesama orang iman. Ini termasuk bagian dari ibadah. Nah, ini di dalam syarah hadis Arba'in Nawawi yang nomor ke-13. Saat ini sampun dikajek nggih Mas. Mulai dari nomor 1 2. Sampun nggih, alhamdulillah. Sudah banyak. Lah ini yang nomor 13 itu disebutkan, ini termasuk hadis-hadis pilihan nggih Bapak Ibu untuk menyempurnakan keimanan kita semua, ya, untuk meningkatkan keimanan kita semua. Dados kula panjenengan sak sampune iman kepada Allah Subhanahu wa taala kedah napa? Kala sampun diaturaken kedah ibadah langsung tenggene Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua juga ibadah kepada Allah sing sifatnya berbuat baik kepada orang lain, itu termasuk wujud ibadah. Dadi kula panjenengan ngapiki wong niku tujuane Allah, krana Allah, Pak. Mboten tujuane wong. Tapi nek tujuane ya wong, aku tak ngapiki kae ben diapiki genti. Aku tak sabar karo kae engko kono ben sabar genti karo aku. Niku mungkin luput. Tapi nek kula panjenengan ngapiki wong tujuane golek ganjaran, golek swarga niku mbok dipiyek-piyekne ora urus, yang penting kewajibanku ngapiki kono. Nek niki nggih mboten gampang lho nggih. Wong niku umume niku mukafi, bales-balesan. Lah ngoten to nggih. Lah sing abot niku ngapiki wong sing gaweane ngeleki. Lah kuwi. Lah niku maringi wong sing gak tahu maringi nggih mboten. Asline niku, Pak. Niki termasuk dari wujud kesempurnaan keimanan kita. Bagaimana kita berupaya iman kita agar sempurna. Kita bacakan satu hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hamzah, rupane Anas bin Malik radhiyallahu anhu taala anhu, khatimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Nabi ngendikaaken, awakmu ora diarani iman sampai awakmu seneng maring sedulure sing padha imane kaya dene senenge maring awake dhewe. Lah, kula panjenengan kalih dhuwit gambar Pak Soekarno seneng napa mboten, Bu? Seneng. Berarti nek koncone duwe niku awake dhewe nggih melu seneng. Bahkan nek koncone gak duwe awake duwe dikekne. Lah niku lho. Saged mboten niku. Kula lan panjenengan menawi gadah mobil anyar Avanza, Xenia, napa Pajero, Alphard, seneng napa mboten? Seneng. Berarti nek koncone duwe ya melu seneng. Mboten Allah, mobil utangnya kemaki lho. Lah lapo to? Wong utang sing nyaur ya wonge dhewe lho, kok awake dhewe bingung. Lah wong lak enten to sok-sok ngoten niku. Allah, kuwancen ngerti pura. Kene utangan tiba lho. Ya ben to utangan ya men. Wong awake dhewe ra melok kon nyaur. Lah berarti atine iku jek enek rasa-rasa napa ngoten iki jenenge. Iri, hasad gitu. Enek ngono. Lah niku mbok dilangke belajar gitu, belajar. Krungu kabar sedulure tanggane mobil anyar, alhamdulillah, muga-muga barokah. Aku seneng kon aku ngaji-ngaji mbok menawa diampiri, dijak lho ngoten. Dikandani ngoten, halah kae kok ngampiri, ora mungkin lah balik meneh. Wong kedemek wae lah balik meneh lah, mboten angsal, Pak. Ya. Memang kita membiasakan menjadi orang iman itu hatinya bersih. Nek enten sedulure seneng awake dhewe ya melok seneng ngoten lho. Kadang ten desa ngoten niku enten tanggane tuku sawah ya melok adem panas awake. Adem panas ya itu. Memang kula panjenengan belajar, kita belajar noto ati, ngresiki ati bahwa
semua ini titipan, semua ini bukan tujuan kita. Tujuan kita adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Lah kula panjenengan sampun ngerti hukum, Pak, belajar notaati. Misalkan des enek tanggane duwe kok atiku cek urung iso lega, lah berarti ditotaati meneh. Niki memang terus belajar, Pak. Terus sampai iso lega. Mungkin nek pun iso lega nampa kepenak Pak ati niku. Lah nek tanggane seneng kaya dhewe susah niku mungkin malah rekoso. Wah, trimo nganyari kuwi aku ya iso. Golek utangan genti. Tanggane gajiane gedhe ben bulan iso nyaur. Lah awake dhewe tibake gak duwe mau elok utang. Bingung bocah akhire. Lah wayahe nyicil rekoso. Napa ini mergone tanggane sing garai kan. Dadi sauren gara-gara kowe. Nah, termasuk selain iku sing istilah namung perasaan mawon nggih. Nek koncone seneng awake dhewe melok seneng. Yang paling pol lagi adalah kita mau berkorban. Lebih dhisikne ngutamakne maringi kanca sedulur padha imane. Ini yang dididikkan oleh Rasulullah, yang dibina oleh Rasulullah kepada sahabat-sahabat beliau. Sedikit kita tengok sejarah ketika Nabi sampai di Madinah, termasuk awal-awal sing dibina oleh Nabi sebagai program kurikulum utama adalah memperkokoh persaudaraan. Ukhuwah Islamiyah, sesama orang Islam, sesama orang iman, betul-betul ada rasa cinta, ada rasa peduli. Ini termasuk nomor bagian awal. Secara urutan nomor 2, karena yang pertama itu Nabi bangun masjid. Ya. Nabi saat di Madinah datang pertama kali yang dibangun adalah masjid. Bahkan sebelum sampai di Madinah, ketika mampir di desa Kuba, niku sampun bangun masjid pertama kali. Terus setelah sampai di Madinah, itu cari lokasi yang strategis, yang cocok, ketemulah di kebun Bani Najjar. Kebun Bani Najjar ini masih satu keluarga dengan Nabi dari jalur Ibu Aminah, masih kerabat. Akhirnya diminta untuk dibeli, saya beli kebunnya untuk saya bangun masjid. Jawabnya Bani Najjar, mboten usah beli niki sedekah kemawon tinggi masjid. Akhirnya dibangunlah masjid pertama di Madinah itu. Yang kedua, Nabi adalah memperkokoh persaudaraan. Nggih. Mula nek dari itbak niku Bapak Ibu, kula panjenengan dimanapun berada di tempat sing paling utama niku pados masjid. Ya aja sampai kula panjenengan berada di suatu tempat jauh dari masjid, tenang ampun ngantos. Wah, tiba cedak masjid karo adoh penak adoh. Dan ini jangan sampai. Atau bila kadang-kadang kalau tidak rukun nggih, suasana sesama penghuni masjid malah mboten sae, rame niku ampun ngantos. Betul-betul dibikin suasana sehingga orang iman itu betah ngumplek dekat dengan masjid itu senang. Jangan sampai malah nyaman nek adoh saka masjid. Kalau kita di suatu tempat tidak ada masjid, berusaha untuk mewujudkan masjid. Kalau sudah ada, kita tinggal memakmurkan. Bagaimana masjid ini bisa makmur, sholat wajib 5 waktu bisa rutin, ada kegiatan tarbiyah, pengajian-pengajian, pembinaan keilmuan. Yang kedua itu tadi memperkokoh persaudaraan. Dari salah satu sahabat menyebutkan, lama qadimnal Madinah akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baini wa baina Sa'ad bin Rabi' faqala Sa'ad bin Rabi' inni aktsarul ansari malan fa aqsimu laka nisfa mali wangdur ayya zaujatayya hawaita nazaltu laka anha fa idza halat tazawwajtaha qala faqala lahu Abdurrahman la hajata li fi dzalik hal min sukin fihi tijarah qala suku qainuqa rawahul Bukhari. Jadi Abdurrahman bin Auf ini cerita ketika para sahabat dari Madinah tiba dari Makkah tiba di Madinah, oleh Nabi niku dipersaudarakan. Si A dadi dulure si iki ngoten niku. Lah kebetulan Abdurrahman bin Auf
entuk gandengan sedulur kalih Sa'ad bin Rabi. Lah gandeng iki dadi dulurmu sesama orang iman, sesama orang Islam, saudaramu, ukhuwah Islamiyah. Langsung seneng, Pak. Alhamdulillah duwe dulur wis dikorbanke. Sehingga lajeng matur niku ngendika sing Sa'ad bin Rabi, sing tiyang Madinah. Mas, Kang, akhi, saudaraku, sampean nang kene lak neko. Nah, jenenge wong neko kan ya cek butuh apa-apa. Lah iki aku ki wong Ansor sing bondone paling akeh. Nah, wong Ansor sing termasuk bondone akeh ki ning kene aku. Lah kingko separo kanggo sampean. Nah, yang kedua, aku duwe bojo loro. Nah, fandur saman deleng, saman perhatian, saman sawang. Fa ayyu hawaita, mana yang jenengan condong sing sampean srek mengke kula talak, nek wis habis masa idah jenengan nikah. Nek mboten gadah ragat kula ragati nikah. Lho, kurang nopo? Nah, kira-kira nek kula panjenengan sing ditawani ngoten, "Hae gek ndang." Pripun? Nek sahabat mboten, Pak, wirai, bijaksana. Didoakan semoga hartamu barokah, keluargamu barokah. Kula mboten. Kula mang padoske peken pasar mawon. Mriki enten pasar mboten. Nek enten pasar kula tak nyambut damel ten pasar. Lho, Pak Pina nggih ngoten. Dadi padha semangate persaudaraan Islam. Sing siji ya seneng pengen ngekei, sing sijine ora kok gage-gage ndang-ndang ngoten niku. Nah, tapi wong senajan saapi-api nek sing angger dikai enek sing etok-etok barang, etok-etok tawa tibake kene gelem ya repot nih mengke. Waduh tibake sesuk mboten tawa meneh. Nah. Sehingga terus pados pasar, ditunjukkan ada pasar Koinuko. Terus ceritane Abdurrahman bin Auf niku besoknya pergi ke pasar, setiap hari pulang ngoten niku untuk bati mendapat untung. Memang orang muhajir dari Makkah itu oleh Allah diberi kelebihan biasa untuk berdagang. Wong niku nek kulino dagang, Pak. Wong diculke ten pundi-pundi ten pasar ngoten nuwun sewu bahasane urip gitu. Urip. Ning pasar mboten beto modal, mboten beto napa-napa, mulih ngoten niku saged angsal bati karena punya keahlian. Tapi nek mboten ahli, ning pasar nggo modal pirang-pirang mulih kadang-kadang ya entek ra entuk apa-apa. Lah pripun jenenge mboten ahli. Orang muhajir punya keahlian. Lajeng setiap hari mendapat keuntungan, akhirnya diberi makanan, diberi minyak, beli minyak dan lain sebagainya sampai pada akhirnya mampu untuk menikah. Terus nikah, Pak. Golek bojo dhewe, ragat piyambak. Dadi mandiri. Lah ini. Yang kita ambil di sini adalah begitu kuatnya persaudaraan mereka sampai mau separuh bondoku nggo sampean kan. Ini. Maka kisah ini oleh Allah Subhanahu wa taala diabadikan di dalam Al-Qur'an surat Al-Hasr gitu. Surat Al-Hasr ayat 9, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah wa may yuqashuha nafsihi faulaika humul muflihun. Orang-orang Ansor yang menempatkan orang-orang iman dari Makkah atau orang muhajir, mereka itu sangat senang, sangat mencintai orang-orang muhajir, mengalahkan rasa cintanya pada dirinya. Walaupun sebenarnya mereka itu juga punya kebutuhan-kebutuhan, punya keperluan-keperluan, tapi lebih diutamakan diberikan kepada saudaranya. Lah nek umume wong niku anggere nek tarikan ayo sedekah bantu kono. Wah, iki butuhku jek akeh. Lah ngene mboten. Nek sempurnane iman Bapak Ibu. Ya toh, Nabi ngendikane awakmu ora disebut iman nek ora seneng maring kancane kaya seneng maring awake dhewe. Maksudnya itu hanya tidak sempurna, bukan berarti gak iman terus kafir ngono mboten. Berarti ora sempurna imane nek urung iso nyenengi wong iman liya kaya seneng maring awake dhewe. Bahkan lebih mencintai orang lain, lebih mendahulukan keperluan-keperluan orang lain.
Kita membantu orang lain itu mboten ngenteni turah, mboten ngenteni gak duwe butuh, Pak. Nek ngenteni mboten duwe butuh, menungso niku ketoke butuh terus. Nggih napa mboten? Butuh terus, Pak. Maka kita apa jenenge? Perlok nih kita sisakan memerlukan untuk membantu, terutama ketika saudara kita ada yang kekurangan, ada yang miskin, terjadi kecelakaan, sakit dan lainnya, awake dhewe langsung tergugah, gage-gage, itu gage-gage. Niki kita amalkan, nggih, hadis niki kita amalkan, tidak sekedar dikaji, didengar, tapi betul-betul diamalkan. Ada rasa peduli, nah, diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, lebih mencintai saudaranya berkorban, Pak. Nah, kados niku separo ditawake, Pak. Bojo ditawake. Lah, lalu hasilnya apa? Kita mencintai orang iman, mencintai saudara kita, lebih mengutamakan untuk menolong, memberi saudara kita, hasilnya apa, Bapak Ibu? Ada dua, di akhirat surga pahala, di dunia pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nabi ngendikake, wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah akan selalu menolong orang iman selama orang iman ini menolong orang iman yang lain. Nek kula lan panjenengan pengen mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala niku gemar seneng nulung kancane. Kira-kira pertolongan yang kita berikan kepada saudara kita dengan Allah yang memberi kita pertolongan besar pundi, Pak, kira-kira? Genah gede Allah, Pak. Pramila kula panjenengan ada kesungguhan. Jane iki aku ya butuh, anakku ya butuh, ning tak delok kae luweh butuh ketok, tak kekne sik, Pak. Niku mengke dijoli langsung kalih Allah Subhanahu wa taala. Kathah ngoten niku. Orang-orang soleh, orang-orang iman, berarti bahasane itu pengen nulung kancane, pengen peduli karo kancane sampai awake dhewe wani luwe. Lah niku lho, wani luwe mboten ngenteni turah. Ajeng lebaran ngeten iki nek ngomongane butuh tetep butuh, Pak. Awake dhewe entuk del duit 1 yuta, nek diomone kurang nggih, kurang. Del entuk 5 yuta, nek diomone kurang nggih kurang. Wong niku nek entuk dhuwit saya akeh, butuhe saya ketok luwih akeh. Duwe dhuwit 5 yuta angen-angene, tak golek-golek montor sing rega 8 yuta, iki tak lumpukne lho cek kurang 3, Pak. Tapi nek ndek dhuwit 50 juta pikirane, wah iki engko tak golekke sing rega 100 ngenteni dilungkas lho. Ya panggah kurang, Pak, niku mengke ngene mboten. Lah nek wis ngoten niku langsung kelingan, niku nek tak gagas kurang terus. Iki tak sisine raketang sak pira set tak nggo ngekeki kancaku kae sing ketoke urung luwih butuh. Oh iso uga kancaku kae jangan-jangan nek ndelok nyambut gawene ngono kae, apa meneh tak delok kok wingi isu-isu kok gak kerja, barangkali prei mergo sepi, ndah mangane piye lho. Adil iso ngrasakne, Pak. Terus disantuni. Itu sempurnanya keimanan kita. Niku mboten sak ngenteni, wah kuwi ben sing sugih-sugih, mboten. Siapa saja, siapa yang ingin mendapat pertolongan Allah, berikan itu kepada saudara kita. Itu pasti nanti ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak, Pak, ingkang sampun nindakake ngoten niku. Jane ade butuh, itu butuh. Misal meneh tendalan gur sangu dhuwit 50.000 misalkan iki nggo jagan engko nek kentaan bensin dan lain delalah petuk wong sing luweh ketok melas ketok dikekne, Pak, delalah. Wes dikekne. Adil lah engko nek bensin keten wis ora urus nuntun gak apa-apa. Ya itu termasuk jenenge nekat nulung wong ngoten. Niku mengke ditulung, Pak. Ten perjalanan tenan delalah kentekan tenan ya nuntun tenan. Lho, nuntun tenan ya ora apa-apa. Mengke lak enten pertolongane. Mbah nek urung ya ade sabar ngoten mawon. Aja ngersuluh. Wah, diapusi aku lah dalah iki. Ngaji pisan kapusan. Jarene kok ditulung nuntun tenan ya aku lah. Kose pertolongan ya nganggo proses, nganggo sabar. Mengke enten, Pak, entah kenapa, entah kapan pasti akan mendapatkan ganti dari Allah Subhanahu wa taala. Niki mari kita lebih dalami lagi, dimasukkan ke dalam hati, betul-betul kita wujudkan. Lebih memperdulikan orang lain mengalahkan diri
diri kita. Sahabat Nabi ndek ngeten langsung ditindakake. Sampai pernah salah satu sahabat niku daharan nggih namung niku entene dienggo siapan anake. Lah kok ndelalah enten tamu, Pak. Tamu ya ndelalah ya ketok keluwen ngoten nggih. Nggih diterima dengan senang hati, disambut dengan baik, terus dikei daharan, Pak. Disuguhke dikei daharan. Lah sing ten jero niku anake dikei wadah kosong kongkon pura-pura klontang-klonteng. Ben tamune mboten pekewuh. Dadi ning jero ya ketoke mangan ngoten ben tamune mboten pekewuh sehingga tamunya itu bisa menikmati dengan enak karena merasa tidak memberatkan dan merepotkan. Ning mburi ya rame dong klontang-klonteng tibake kosong, Pak. Lho, ngoten niku lho. Niku sing dicari ridhone Allah ra kok. Wah, yo ngesake anake Thomas piye kok kaya ngono mboten. Ning kula panjenengan sakniki nek pengin sedekah, pengin bantu kancane, insyaallah enggak sampai seperti itu. Nggih napa mboten? Napa mulih dijagan beras sak pirang-pirang wae. Gabah pirang karung, beras pirang-pirang tenggok, pari sing meh panen. Lah niku ayo perbanyak untuk membantu yang lain. Entah apa sajalah, wujud pakaian, wujud uang, wujud makanan, kadang-kadang tempat tinggal. Kita tahu saudara kita ada yang kebingungan, ya dicari kasih tempat tinggal, tidak apa-apa. Intinya monggo kula panjenengan bisa semaksimal mungkin peduli, paling mboten nek roh sederek sing betul-betul ketok lagi kesusahan niku kita bantu. Itu wujud dari sempurnanya keimanan kita. Dan nanti kalau kita tidak mewujudkan itu, di sisi Allah juga akan ada pertanggungjawaban. Gini mboten, masalah niku, Pak. Ada urusannya. Piye kok enek sedulurmu padha wong imane kok keluwen? Piye sedulurmu padha wong imane kok sampai keleleran iso kaya ngono sementara awakmu wah cukup bahkan lebih bahkan turah. Lah niki mengke ada pertanggungjawaban. Jangan dikira terus wah kuwi kewajibane dhewe-dhewe, enggak, karena sesama orang iman itu ada kewajiban saling peduli, lebih mencintai saudaranya seperti mencintai diri sendiri, bahkan lebih mencintai saudaranya. Saged dipahami ya Bapak Ibu? Nah, niki mengke secara pribadi ibadah kepada Allah, iktikaf ini termasuk malam ganjil, monggo dikuati kangge terjaga, tidak tidur untuk memperbanyak ibadah, zikir, membaca Al-Quran, sholat lail, sholat tahajud, monggo. Yang kedua, kepedulian kita terhadap sesama orang iman, sesama orang Islam betul-betul diwujudkan. Ada berita orang Islam yang di sana mendapat gempa, dimusuhi, diganggu, kita ikut peduli. Terus kepedulian kita paling nggak ikut mendoakan, syukur bisa mengirim dana bantuan untuk saudara-saudara kita yang jauh atau yang ada di dekat kita. Alhamdulillah, jazakumullah khairan. Semoga Allah memberikan manfaat dan barokah. Insya Allah cukup untuk kajian malam ini. Dari saya punya banyak kurang dan salahnya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhiru qauli, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.